Yat sakik sosono pasegana Gugye kino drogat Dios toran Dit bagus setia Woi Ya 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 ya
sadya ojok paring kang kontrak sapa gedewani apa isan ratu caleng sregi senajan to sebangsa mring sebangsane caleng ananging wujud kang mewah-mewah wujudipun manungsa pinggir saking prajaya sadaya ledri bapak-bapak kakak kolok wispoyo ngaduk busono niroyong sanggut jini pun satriyoki senajan oraga kebiden kekibang langsulah bawa nikat yor ini raden bisa jadi was punika kang diwastani sang ratu caleng sregi ya sang andhapan ya sang srebono katon ciklak-ciklak mabuh gantane mungsa kados to jangkrik mabuh kili was alamun cinawa kanti taman wansuryane sang ratu Prabu Saleh Regi tansah katon pamore oh kepiarsa suaranipun lerombae samudra sono makito kita siap-siap go ing baris piak piak siap siogo yo Ah!
pati mawarku mawar kuning tak laras mawarku karo talile yen binuju nyedhe buluku merite mawarku cah ayu mati engatiku mawar kuning tak aku supe yo barang anjani anggap bermawangi lagu mawar kuning mengko kagum kang mas Wista Amers Ani thank you.
Karya budaya. Yuk, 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 yuk.
pengen ketemu. Nadian aduh tak parani mung nuruti karepe ati. Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku, kaya sinandal atiku lutu metes nelesi pipiku. Yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja, aja gawe gelati aku ora bakal gudeli. Aku kaya ngene lelakonku piye nopo kok dadak ketemu. Yen pancet mesti tinggalke gawe kelo ati salawase. Kopi mesti kayak kopi lo, kopi ini kini gitu. Oh ngisi-ngisi nih aku. Koyong ini lelakonku biye nopo kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggal lagi gawe kelok ati salawase. Mustika Karya Budaya. Thank you.
Kosatria nyoto senopati.
Thank you.